Garam di sektor petani anjlok mencapai 250 hingga 300 rupiah per kilogram. Petani garam di Kabupaten Sampang pun hanya bisa pasrah dan berharap pemerintah bisa menstabilkan harga garam. birang-birang wong tani lokal nang Kabupaten Sampang Meuru iki Kerosa susah. Iki polae paswaya panen koyong ini iki regga uyae mala moddon teka regga normal ya iku betung atus sampai betung atus seket trebes sak kilone dadi rong atus seketrebes sampai telung atusrebes sak kilone. Pahal gawe entuk padi regga uya iku paling sidikkutu nang dhukure petung atusrebes Kaile wong tani torok paswayae panen taun iki. Jari Matnur, Wong Tani Uyah, warga Kelurahan Pola, Ken Kabupaten Sampang, DE Meisok Pasrah. Iki polai masyarakat Uyai Anjlok, DE isok Lapo Lapo Maneh. DE Mengarepno, minte Isok Nggai Rego Uya Stabil, CE Poro Wong Tani Uya iso entuk Badi, barek Kak Torok Terus. Sampai saiki, uang sing wis kadung panen, onok sing wis ngetol, polai didesak kebutuhan. Ora sing ngimpen santara nang tampungan uyah mbareng ngenteni wektu rego uyah mbale stabil Ali Muhdor JTV